Nek secara menapa pendidikan antarane Pranatacara kalian Panatacara menika beda. Pranatacara menika MC, nek Panatacara menika si acara. Sayogyanya Pranatacara kalian Panatacara menika beda wong, boten nunggal ngrangkep. Dadi Pranatacara dhewe, si acara dhewe, mergane ayane beda. Kados jeneng sawetawis wekdal kula aturaken. Oke. Kangge Pranatacara utawi MC menika wajib beto catatan. Wajib beto catatan. Jadi catatannya apa wae? Nah, sebagai paraga MC catatannya mestinya siji bab acarane, kapan, di mana, terus urutan acara, terus apa wae sih ngendika. Menika tumrap MC utawa Pranatacara. Nah, MC utawi Pranatacara menika saderengipun miwiti menika prayogi wonten cecala langkung rumiyin. Wonten cecala langkung rumiyin. Cecala menika pengumuman, pengkondisian agar audien menika menyimak. Menika cecala. Nek pamedhar sabda mboten perlu. Pamedhar sabda pamane Pambagioharjo masrahe nampa mboten perlu mawi cecala. Nggih, menika wonten contoh Pranatacara pepanggihan. Lah, saking contoh menika namanipun nggih contoh. Contoh tegesipun iso waksir, iso ditambahi, iso disuda. Menika contoh. Cecala. Nuwun sewu, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Nuwun sewu, dadi nyuwun sewu kalau ini sampun. Wawan pangandikan menika omong-omongan. Nggih, sasampunipun cecala lajeng salam. Nah, wonten ing salam menika wonten kalih pamanggih. Assalamualaikum Syekh, lagi kepada yang terhormat dan sebagainya. Ini ugi wonten pamanggih kepada Syekh lagi assalamualaikum. Menika saged kemawon dipun angge ingkang pundi monggo sama saja. Nah, kangge pakurmatan kepada menika diurutke saka sing pangkate dhuwur sik menuju pangkat yang rendah. Sing kepada dadi nek Indonesia nih kepada yang terhormat, isore kepada yang kami hormati. Nek jenenge terhormat berarti mung siji. Urut ke jabatan sing paling dhuwur menuju jabatan yang paling rendah. Jika menika acarane protokoler. Nek acarane non protokoler utawa kemasyarakatan, menika sing disebut adalah sesepuh bini sepuh langkung rumiyin. Pamane nek non protokoler mantenan. Mantenan non protokoler. Nek sing protokoler pamane kaya niki pepanggihan PKK pamane. Pepanggihan nang pedukuhan, pepanggihan nang kalurahan, menika protokoler. Disebut sing jabatannya paling dhuwur menuju ke rendah. Nah, kosok wangsule mangke nalika urutan napa pedhar pangandika. Urutan sambutan menika saka sing pangkate paling rendah menuju sing pangkate paling dhuwur. Dadi sing paling dhuwur mengko le pangandika terakhir. Upamane dalam suatu acara menika ingkang rawuh bupati. Nah, bupati rawuh mestine penewu utawa camat rawuh. Nggih sore camat wonten lurah. Sore ana dukuh. Dadi bupati, camat, lurah, dukuh. Yang ter berarti paling dhuwur adalah bupati. Yang terhormat
Bupati Sleman, Bapak Harto Keswoyo. Yang kami hormati Panewu Kapanewon, yang kami hormati Lurah Kelurahan Pundi, yang kami hormati Padukuhan Mana. Ini cara Indonesia. Nek cara Jawa, ingkang satuhu kinurmatan Bupati Sleman, Bapak sinten, satuhu kinurmatan. Ngandhape ingkang kinurmatan Panewu, ingkang kinurmatan Lurah dan sebagainya. Menika urutane. Lah mangke le sambutan utawa pangandika menika diwalik saka sing ngandhap menuju ke atas. Yang atas menika le pangandika terakhir. Sekaligus apa pembuka acara atau meresmikan sesuatu. Jadi nek protokoler menika jangan sampai ada sambutan lungguh munggah meneh dinggo peresmian. Jadi sekali jalan sisa, terutama untuk pejabat. Itu kados. Jadi pamane bupati, penewu, lurah, dukuh, rawuh. Berarti sing pertama Pambagio Harjo jelas ketua panitia sih. Sangat dapat dukuh sama ketua panitia. Dek, ketua panitia sambutan. Dek. Bar ketua panitia sing sambutan adalah nek ra dukuh ya lurah. Biasanya lurah, nek camat mboten ya. Lurah ya. Nah, setelah lurah baru bupati. Sambutan yang ketiga sekaligus membuka acara itu atau meresmikan apa dan sebagainya. Menika secara tata praketipun. Nah, kados sing kula aturaken wonten ingkang pakurmatan rumiyin saweg salam nanging ugi wonten ingkang salam rumiyin saweg pakurmatan. Ya menika contoh ingkang salam rumiyin saweg pakurmatan. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan bini sepuh ingkang kinabekten. Saweg salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesepuh kalian bini sepuh, menika bedane. Sesepuh menika ora kudu yuswane sepuh. Jadi sesepuh itu tidak mesti usianya sepuh. Neng paraga sing pancen dituwake. Upamane ketua RT, ketua RW, dukuh menika sesepuh. Ning nek pini sepuh menika pancen yuswane wis sepuh. Jadi temu mriki nganggo sesepuh sik lah pini sepuh karena sesepuh adalah pemangku wilayah. Sarta para sesepuh lan pini sepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah lumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos saklajengipun. Temriki ditulis punika lemaca menika. Saupama jenengan arep nulis niki nganggo menika boleh. Karena kebutuhannya bukan untuk literasi, tapi kebutuhannya untuk diucapkan. Punika menika kabetan untuk literasi, untuk tulisan. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, kantor Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Salebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Jadi MC kudu ngerti iki acarane apa nang endi. Puji syukur. Mas, nek kula niku malah dikai poin-poin nonton niku bingung. Ditulis puji syukur.
Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang gakarya jagat, inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal, satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodho nir ing sampurna. Ngestreni menika menghadiri. Kok mboten nganggo rawuh? Kok mboten nganggo rawuh? Satemah kula lan panjenengan sedaya saged rawuh wonten ing pepanggihan menika. Sebab apa? Ora nganggo rawuh. Mergane teng mriki wonten kula. Ya ta, teng mriki wonten kula. Nek kula menika rawuh napa dateng? Dateng. Tindak niku dienggo wong liya. Nggih. Dadi nek tindak niku ngokone lunga menika keramane tindak utawa kesah. Nek kula kesah, nek wong liya tindak. Menika undang usuk. Nah, gandeng teng mriki wonten kula karo wonten panjenengan. Kula nek nganggo rawuh dadi kurang pas. Mergane apa? Mergane teng mriki wonten kula. Nek kula ora rawuh. Nek kula dateng. Nah, ketika nganggo dateng teng mriki wonten panjenengan. Panjenengan ora dateng, panjenengan tidak. Nah, pramila nganggo tembung ngestreni. Ngestreni menika tegese menghadiri. Nah, boten gampile MC teng mriki niki. Jadi MC menika piye membawakan diri agar sing diadepi menika ora anjlok. Awake dhewe ora dibulke. Jadi imbang. Pramila teng mriki nganggo tembung ngestreni. Ngestreni menika menghadiri. Pepanggihan ing siang menika kanthi widodho nir ing sampikala. Nir dadi lir. Ngaturaken rantaman titi laksana adicara. Ngaturaken rantaman titi laksana adicara. Rantaman menika rancangan acara sing arep dilakoni iki diaturke. Kudu napa mboten? Kudu diaturke napa mboten? Mboten. Ora ana hukume kudu. Dados panjenengan ningali kawontenan, ningali wekdal. Nek wektune isih omben, menika iso dikai rantaman adicara, bla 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 bla. Nek wektune wis mepet, ora perlu langsung nyemplung ke mata acara. Upamane kiune acara menika mangke ngentosi Pak Bupati rawuh lagi acara dimulai. Acara rencana jam 7:30. 7:30 wiwit. Ning dilare nganti 7:30 Bupati rong rawuh. Le rawuh jam 8. Ya sampun, berarti wis kepangan setengah jam. Sebagai MC kudu tanggap oh iki jame wis Belanda. Berarti saya semakin mempersedikit anggone wicara. Karena nanti akan ada sambutan. Sing glagrah sambutane MC-ne semakin mempersedikit karena bahwa waktunya saya mepet. Dados rantaman titi laksana adicara menika tidak harus diaturke, tidak harus dibacakan. Ning nek wektune omber monggo. Nah, niki contoh niki adalah contoh sing dilalai wektune omber. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawit keparenga kula rantaman rerojaning adicara ingkang badhe lumampah inggih menika mekaten. Angka 1 pambuka. Angka 2 ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagioharja saking kadang panitia. Angka 1 wedharan pengarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal wedharing andharan
bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kang bilare. Angka 6 Byawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Makaten menggah rantaman titilaksana adicara pepanggihan ing dinten menika. Menika nek di sepedarke angka setunggal dadi angka sepisah. Karena sepisah bukan angka. Di angka setunggal pambuka. Angka kalih ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Mergane kalau mongso ansi bingung. Lagu kebangsaan Indonesia Raya ki nek Jawa njuk piye? Dipun sekaraken wonten ingkang dipun nembangaken lagu Indonesia Raya itu bukan tembang, Indonesia Raya bukan sekar, ning lagu kebangsaan NKRI. Mulane nganggo tembung ngumandangaken, bukan nyekaraken. Bangsa Panunggal ngantos panutup. Makaten menggah rantaman titilaksana adicara pepanggihan dinten pambuka. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing ijing menika kapurwakan. Purwakan menika diwiwiti, dimulai kanthi ndedonga amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa sarta nguwahaken asil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Ndedonga cekap matur nuwun. Caketanipun menawi acara menika acara ingkang sifatipun universal. Acara yang bersifat umum dihadiri oleh berbagai macam warga dengan berbagai agama. Pramila anggenipun ngajak ndedonga ampun dikothak-kothak. Ngajak ndedonga dikothak-kothak niku apa ngaten? Sumangga lampahing adicara menika dipun wiwiti kanthi ndedonga tumrap ingkang ngrasuk agama Islam kula dherekaken kanthi wawasan basmalah. Dene kang ngrasuk agama sanes kula sumanggaken. Menika dikothak-kothak. Nek menika acarane pancen keagamaan langsung. Sumangga lampahing adicara menika dipun wiwiti kanthi wawasan basmalah. Terus mergane sing rawuh muslim kabeh pengajian umpamane. Kendhurenan umpamane saged. Ning nek menika dienggo sifatnya universal, menika prayogi boten dipun kothak-kothak. Ya kalau mongso ana ya sing iso wah dadi runtik. Senajan wis kulino. Yang masyarakat kulino. Jadi, terus boten perlu dipun kothak-kothak. Ajeng Indonesia Raya. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhegani dening Dirijen Sederek Nomo. Para tamu kepareng jumenen lan dumateng Dirijen Sederek Nomo sumangga. Dadi sing dimanggake adalah wonge. Purna para tamu katuran enggah malih ing papan sakare. Nuwun. Indonesia Raya purna ngacarani pambagya harja. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran saha pambagya harja saking panitia ingkang badhe dipun salirani dening sesepuh panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Pesona pambagya harja lan laporan panitia. Makaten menggah palapuran lan pambagya harja saking panitia dumateng Ibu Nomo kaaturaken gunging panuwun. Dados MC menika mboten perlu mengulas kembali secara detail apa yang sudah diomongke atau diwedharke dening paraga sing nembe mawon ngendika. Tidak perlu mengulas secara detail. Dadi nek pambagya harja ya cukup ngaturke panuwun. Seumpama mengke wonten sarasean cukup kesimpulane apa. Ketika wonten pelatihan sing dipethrik apa cukup menika. Tidak perlu mengulas. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken dening panuwun.
lajeng ngacarani wedharan. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titilaksana ingkang angka sekawan nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Dumateng Ibu Nomo Sumoho. Terus pangandika. Nah, nek acarane pamane kurset. Terus nalika pambagio harja atau arep mendika nika kudu maju menuju ke mic. Nah, mengko le ngaturke panuwun sakwise piyayine lenggah. Jadi rampung mendika terus kontur kelenggahan sakwise lenggah lagi diaturke panuwun. Ning nek lesehan ora mingset saka palenggahan berarti setelah selesai mendika langsung diaturi panuwun saged. Ageng panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman, Ibu Nomo, ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ingkang saged gegaran kangge lampahin kridha Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Acarani pasugatan subuhan. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis dhaharan lan unjukan. Pramila keparenga dipun resepi kanthi martikaning panggalih. Sumangga dipun resepi kok boten dipun rahapi. Biasanya wonten nanggan napa? Nek pasamuan itu. Semoga sampun wonten dhaharan lan unjukan keparenga dipun rahapi kanthi martikaning panggalih. Dipun rahapi menika saking tembung rahab. Rahab menika nek maem tak akeh. Dadi tumrap sing nyuguh ketika tamune menika le dhahar tak akeh. Menika seneng. Tegese apa? Tegese le nyuguh ketrima. Ning tumrap tamu dadi wong kaya oleh ngelih banget nyati. Pramila kanthi tembung dipun resepi. Wonten kraton menika nggih nganggo tembung dipun resepi. Wonten pakualaman nggih mawi tembung dipun resepi. Dipun resepi menika tegese dinikmati. Suwun angrahapi bener. Sami tegesipun. Angrahapi tegese semoga didahar dintekke. Dintekke. Tak oke. Rahab. Dados dipun resepi menika dinikmati. Nek ugi wonten ingkang ngendika lho, nek diresepi ra mung dimatke Mas ditonton wonten dipun resepi menika dipun nikmati. Dipun nikmati menika sing dinikmati apane? Nek jenenge suguhan menika sing dinikmati adalah siji rasane. Angka loro sing dinikmati menika adalah plating. Plating menika tata letak makanan dalam wadah. Pamane resepsi lenggah, terus suguhane ra piringan. Nah, ning jero piring iki lenata dhaharan piye? Segone dibentuk mawar, terus dikai napa lawuh sak sendok mubeng dininik apik, sendoke wae dibuntel tisu. Menika plating. Keindahan di situ. Lalu yang ketiga adalah caranya nyuguhke. Nalika napa resepsi kursen berarti diaturke kepada tamu, sendoke diarah ning tangan tengen. Lenggah lesehan, oh berarti le ngaturke dhaharan kanthi lampah dodok, boten diranting. Saniki mergane menika wis diranting wae karena apa? Simpel. Terus ketika ngadeke unjukan nganggo krat. Nganggo krat. Kamangka krat menika ginanipun ora nggo ngladekke. Krat menika ginane kanggo nglorot. Dadi gelas-gelas reget menika lek nglorot nganggo krat. Ning lek ngladekke nganggo nampan utawa nganggo lenser utawa nganggo bagi. Mergane nek lek ngladekke nganggo krat, gelem ora gelem kok jiko gelas ya. Wis ngene dilatih ya, nanti nalika arep muncul sithik jari pirang-pirang mriki.
Terus karena kenapa kok seperti itu? Karena permakluman hal yang kurang tepat. Malah kalau musuh saking sesepuh, malah ini sepuh wis nganggungan wae krat wae cepet diranting wae cepet ngadeg ora apa-apa. Kamu kok upamanipun menika dipun kulinakaken nalika lesehan menika ya lampah dodok terus ora diranting upamane ora lampah dodok ya berarti sila ning ingset upamane. Lah menika tata terap sila tetap saking lumampah. Karena permakluman hal yang kurang tepat dianggap lumrah. Nggih sakniki dadi ngoten niku. Kanggo krat ranting. Menika hal yang baik. Iki dipun resepi kanthi margi kanthi konten. Terus ngacarani sarasia. Nuwun sewu, ibu-ibu lan kadang kula sedaya tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan sumangga lampahing adicara dipun lajengaken acara ingkang angka gangsal nggih sarasehan gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lari-lari. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta. Dene lampahing sarasehan badhe dipun pandhegani dening Sedherek Erlina. Dumateng Sedherek Erlina sumangga wekdal sautahipun kula aturaken. Dadi kanggo wonge dimanggake wektune diaturke. Kadang kala kaperbahan bahasa Indonesia, waktu dan tempat kami persilahkan. Waktu dan tempat kami silahkan. Sing dipersilahkan itu dudu waktu dan tempat ini wonge. Sedangkan waktu dan tempat diaturkan. Dumateng Sedherek Erlina sumangga wekdal kula aturaken. Sarasehan ngantos purna. Sasampunipun purna lajeng ngaturaken panuwun. Matur nuwun Sedherek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahing sarasehan sarta ugi bunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artiandari ingkang sampun kepareng paring wimbuh seserepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Lajeng ngacarani biawara tawi pengumuman. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sedherek sedaya, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Terus biawara utawa pengumuman. Rampung pengumuman makaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedhar mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panutup. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos siang menika saged migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup sumangga kula dherekaken munjukaken prasyukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pungkasaning matur kula Purnomo minangka jejering pranatacara saestu lenggana. Tentu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trap sila. Kula nyuwun agunging pangreksa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantuwa ing rahayu.
panutup. Menika kadang kula ra wonten ngeten. Minangka jejering pranatacara mbok bilih kathah atur kula ingkang lepat dan sapanunggalipun. Nganggo tembung mbok bilih. Nah, tembung mbok bilih menika sebaiknya dihindari. Karena apa? Mbok bilih menika Indonesianya adalah jikalau. Menggunakan tembung mbok bilih utawa jikalau berarti kita tidak menyadari awak dhewe iki luput. Pramila teng mriki mboten wonten tembung mbok bilih, ning langsung saestu kula nglenggono menika menyadari dengan sepenuhnya. Mesti akeh kaluputan lan sugasita sing kirang prapsila. Kula nyuwun ageng pangapunten. Matur. Nah, menika contoh saking pranatacara kangge pepanggihan. Nggih, mbok bilih wonten pitakenan kok saderengipun mangke nyobi maos. Tapi Pak, Nggih. Ibu sing awal-awal nih pas kecawane Nggih. Nyun sewu tanpa nyuda itu biasanya kan mboten ngirani praktikan panjenengan sami ngeten ya. Sami saged nggih nyuda saged ngirangi nggih saged. Ngurangi menawa nggih nyuda. Terus sekali sing kuat sing kan tulare punika niku nek diwaca punika mboten saged mboten parek. Nggih saged mawon. Ning niku memang kebutuhannya beda. Menika kanggo kebutuhan tutur. Menika kanggo kebutuhan tutur. Jadi pamane supaya leres dong ya, supaya leres menika le nulis malah ditulis menika sisa. Jadi jenengan ada naskah langsung menika mawon. Mergane apa? Kebutuhannya bukan untuk bacaan. Ini kebutuhannya ada sebagai tutur sing dimirengke. Upamane cul punika ya ora apa-apa. Dados ketika panjenengan ngacarani MC kok dilalai sak plengan lali. Apa yang terlintas cul ke? Upamane memandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Neng nggon catetan kuwi mung tulisane nomor 2 Indonesia Raya. Catetane ya poin Indonesia Raya. Terus jenengan arep golek kata ngumandangaken niku lali. Adicara ingkang angka kalih nggih ada hal yang sisip menika malah akan tertanam lebih jelas. Nyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Mboten napa-napa. Sana. Nggih. Mau puji syukur ya. Nggih. Kamu berdua tadi. Nggih. Puji syukur monggo tansah puji wonten niku wonten sing keri-keri nggih enten nggih. Nggih. Itu sami ya. Sami. Dadi puji syukur di awal di akhir enggak masalah. Nggih, dados puji syukur menika adalah yang di awal puji syukur karena kita bisa berkumpul memulai acara. Lalu yang di belakang menika puji syukur dene acarane iso rampung dengan sukses. Sing dikarepe ngoten. Dadi pengarep niku diawali donga. Neng buri ya diakhiri dengan doa. Neng ngarep nyuwun supaya acarane lancar. Dene neng buri minangka donga syukur, dene acarane wis lumaku kanthi lancar. Iku ngaten. Nggih. Wonten malih? Nggih. Kula kan kerep mireng Pamban-Pambatin Projo. Nggih. Nah, sing saged disebat Pamban-Pambatin Projo itu sinten Pak Lurah niku tetep bentuk sinten. Pangembating Projo itu adalah perangkat pemerintah. Perangkat pemerintah. Nek teng mriku panjenengan pirsa sapa sing rawuh, sebut mawon langsung. Menggunakan tembung pangembating Projo, menika mergane ora ngerti sing rawuh sapa. Nalih ulama ingkang rinten dalu tansah sumating wahyu ning kitab wahyu ning ilahi. Mergane ora ngerti sing rawuh iki sapa. Nek panjenengan pirsa sebut asma, menika luwih kinurmat tinimbang diserang pang. Dadi pangembating Projo teng mriku sing rawuh Pak Bupati, camat. Nah, langsung disebut
Dumateng para ngaling ulama ingkang rinten dalu tansah dados apa. Nah, padatan ingkang ginakaken tembung-tembungaken menika kanca-kanca saking Surakarta. Bahkan tidak hanya sampai para ngaling ulama, bahkan sampai pensiunan itu ya disebut para purna karya ingkang apa. Nggih. Kalau sing siswa gitu masuk. Nggih. Kula lan panjenengan sedaya saged ngesteni kalau. Nggih. Nah itu misalnya dipisah arah lampah kula lan tindak panjenengan Saged boleh lampah kula lan tindak panjenengan ngestreni wonten ing adicara menika. Ning nek nganggo rawuh, ning kono ana kula. Gitu. Dene lampah kula lan tindak panjenengan ngestreni adicara menika. Dene lampah kula tindak panjenengan rawuh wonten acara menika. Kurang tak megane ana aku. Pramila wonten mriki nganggo tembung ngestreni. Nanggon kula menapa lampah kula lan tindak panjenengan boleh. Oke, ngestreni menika karena imbang. Imbang maksudnya iki tidak nyuwurke, tidak ngejloke. Netral ngoten. Ngestreni. Ning pancen tembung ngestreni menika kurang populer. Kurang populer. Ngestreni menika kurang populer. Meskipun rawuh. Ini nganggo rawuh berarti awak dhewe katut munggah. Itu yang padha karo mamane nek sastra. Maringi lan nanti apa ngaturaken lan nanti. Nek maringi lan nanti berarti sing ngakake iki luwih dhuwur, sing nampa luwih cendhek. Nek ngaturaken lan nanti berarti sing ngakake luwih cendhek, sing nampa luwih dhuwur. Lah niki nek dienggo acara manten ora dadi. Mergane apa antarane sing duwe gawe karo besan kuwi setara. Ora kok luwih dhuwur luwih pamane besan sing duwe gawe karo besan. Besane memberikan serah-serahan. Sing duwe gawe nampa ora. Nek nyebut ke MC maringaken lan dipun tampi berarti besane luwih dhuwur tinimbang sing duwe gawe. Nek MC ngaturaken berarti sing duwe gawe luwih dhuwur tinimbang besane. Nah ini jaga supaya martabat iki padha. Pramila ora nganggo tembung maringaken utawa ngaturaken ning kanthi tembung lung tinampek. Lung tinampek. Dadi diulungke kene nampa. Tidak ada yang diunggahke karena sing di Lah menika sing ora gampang wonten ing griku. Kula ora matur angel ning ora gampang. Karena memang lemilah karo milih tembung menika sing pas wonten griku. Oke, wonten malih. Monggo, silakan. Sebenarnya saya itu kan dari dulu itu modal hafalan, Pak. Oke. Tanpa mengerti artinya. Oh, mantap. Oke. Jadi saya dari sini itu banyak puluhan ada kata-kata yang belum saya Kenal maksudnya. Nah, itu kan kalau dulu saya pernah MC itu tiba-tiba ada yang nanti sebelum masa ketiga dikasih ini dulu ini ya. Saya malah blank. Apalan saya nggak semua itu. Nah, kayak gitu Pak. Saya sering kayak gitu. Terus minta gimana ya Pak? Tipnya itu Pak. Saya itu harus gimana gitu. Oke. Dados nalika panjenengan materine apalan. Apalan itu adalah sebagai dasar. Dados apalan itu sebagai dasar. Ketika wis napa apalan iso panjenengan kudu mengerti terhadap acara ini. Jadi ketika nanti di sisi jenengan ora bingung. Ning nek apalan menika nek pedhot bingung. Nah, untuk sebagai menapa nek dalang wonten apalan memang ora masalah, mergane ketika mayang ora diganggu kok.
Mayan ya iki engko nang nggon limbukan gara-gara lah gak iso cair dan sebagainya. Nek MC kita harus ngeli terhadap acara. Apa maneh saka pamengku ganti si acara Mas iki enek ngene. Yo kita mengikuti. Jadi nek kula apalan saya menika sebagai dasar. Ning tetap kudu nggoni luas. Tetap nggoni luas. Menika. Lalu yang kedua ketika apalan panjenengan prayogi ya ben so artinya apa? Tinimbang kok mengucapkan tapi tidak tahu artinya. Biasa dapat kula contohke kanca kula MC nganggo tembung tedak sunding nika. Melu-melu ning ora ngerti tegese jebul tegese masa tujune ana sing mengkoreksi. Nah, pramila kanthi ngaten menika sinau kosakata Jawa menika saestu perlu. Sidik nalika panjenengan catet wis sudah di kamus kok ya. Menika nah jenenge gretek. Dados kudu ngerti acarane apa, urutane piye. Apalan saya mau. Oke. Menika. Mbok sithik. Ojo kaku. Nek kaku kok repot. Wong ingkang perlu ingkang perlu dipun mangertosi. MC itu bukan penentu kebijakan. Bukan pengambil keputusan. Pengambil keputusan itu ketua panitia. Jadi ini ana wawan apa? Nek sing ngomong itu dari si acara kita manut si acara karena sak dhuwure MC iki si acara ono ketua panitia kita bukan pengambil keputusan. Kalau nanti MC protokoler neng Trihanggo tiba-tiba tamu nyelonong jaluk ngene ya tak tolak. Ini sudah ditata oleh si acara. Panjenengan menghubungi si acara dulu. Nanti si acara ngendika piye dawuh kepala das saya tak sendikani. Ini nek jenengan sik langsung non jauh saya enggak bisa. Padahal niku tangan kanane GKR Mas. Tangan kanane GKR Mas. Udah Mas gini. Non sewu di sini sudah ada yang nata acara. Saya sing dawuh si acara. Itu jenengan. Jenengan ki tamu ya kan. Sempat terjadi cekcok nih neng buri. Sidane si acara ngalah. Kawan Perbowo karo beliau. Nah, si acara pripun? Kula nderek si acara sampun nderek kula nderek. Karena sing noto acara si acara, bukan tamu yang noto. Ngaten menika minangka contoh. Nggih. Nyobi maos monggo Mas Sarono. Menika wonten mic cobi ngagem. Mic. Bang, ajeng nganggo kacamata peno nganggo iki ora apa-apa. Oh, nggih kok. Oke. Nggih. Niki kula telepon tekan. Nah, nek nganggo mic berarti kan jenengan kudu yang pertama adalah menyesuaikan mic kalian saliro. Mic karo saliro mereka disesuaikan. Jadi aja nganti mic keduren utawa nek mic kemedunan terus oke. Monggo. Nuwun sewu. Tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wan pangandikan. Awit udah sampun ngetrepi titi wanci sumangga adicara panggihan ing enjang punika tumuli kawiwitan. Ingkang satu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Tomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakelurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan sepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mugi siwiloso sarta berkah dalam Gusti ingkang Maha Agung tansah luntah dhateng kula saha panjenengan sedaya. Oh, mugi sih. Dadi ora kok sih ning sih. Dadi nek Jawa niku le maca malah ora resik. Oke. Dadi I niku dadi iya. Mugi sih wiloso cepi pacul. Mugi sih wiloso sarta berkah dalam Gusti ingkang Maha Agung tansah luntah dhateng kula saha panjenengan sedaya. Ing wekdal punika ngantos salajengipun sugeng enjing sugeng rawuh wonten ing Karang Tumaritis kantor Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Salebeting adicara panggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Cobi sepite rada disuda. Oh, kecelan ya. Cobi sepite rada disuda-suda. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hagarya jagat. Inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wedal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang punika kanthi dodol nir ing sambikala. Kanthi dodol nir ing sambikala. Jadi kanti karo kanti itu beda. Kanti niku dengan nek kanti ingkang minulya. Saderengipun adicara panggihan ing kalodhangan menika kawitan kepareng kula ngaturaken rantamaning roncaning adicara ingkang badhe rumampah. Inggih punika mekaten. Angka setunggal pambuka, angka kalih memandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagioharja saking kadang panitia. Angka sekawan pedaring pangarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal pedaring andaran bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 biawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Mekaten menggah rantamaning titilaksana adicara panggihan dinten punika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga panggihan ing enjang punika kapuraken kanthi dedonga. Mugi lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa. Sarta ngawuhaken asil ingkang migunani. Dedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang renasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Kangge mupuk jiwa nasionalisme sumangga sesarengan ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhekani dening Dirijen Sederek Nomo para tamu keparenga jumeneng lan dumateng Dirjen Sederek Nomo sumangga. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya. Adicara ingkang angka 3 inggih punika palapuran saha pambagioharja saking panitia ingkang badhe dipun saliyani dening sesepuhing panitia dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah pelaporan lan pambagioharja saking panitia dumateng Ibu Nomo kaaturaken gunging panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titilaksana ingkang angka sekawan meninggih kasuwun daring pangandika saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman dumateng Ibu Nomo sumangga.
agunging panuwun katuraken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya. Saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisan sawetawis daharan lan unjukan pramila kepareng dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Kanthi. Nah, kanthi. baleni. Sepite disudo. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya. Nah, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisan sawetawis daharan lan unjukan pramila kepareng dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngesepi pasugatan. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nuringgih sarasian gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserpan kasebat badhe kababar dening Ibu Artyandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat dene lampahing sarasehan badhe dipun pandegani dening sederek Erlina. Dumateng sederek Erlina sumangga pedal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun sederek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahing sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Ibu Artyandari ingkang sampun paring wimbuh seserpan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sederek sedaya. Salajengipun nuninggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawadhar mugi andadosna pamriksa dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya. Rangkaian lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Rancak. Dadu rancak ning rancak. Nah, ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya. Rangkaian lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjang ngantos siang menika sageta migunani lan nurakapi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumambahipun dhateng warga masyarakat ing Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup sumangga kula dherekaken munjukaken rasa syukur dhateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi ndedonga alok agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Pungkasane katur kula pun sarana minangka jejering pranatacara saestu nglungguhna tentu kathah lepating atur sarta subasta ingkang kirang trap sila. Kula nyuwun agunging pangreksa. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mundur mugi tansah pinantuk ing karahayon. nggih. Wah, bagus. Bagus. Tak pikir maaf terlambat, tak pikir ono mantenan tenan di mau.
Ajan nggo latihan mantenan tenan iki Pak Wit. Alhamdulillah, bagus, bagus. Nggih. Kok Mas Serlan, Robi? Oke, pun normi pun pasakan menapa tata letak mikrofonipun. Nggih, sebatas sketsa. Terus le tes mic kita cukup didedek mawon, mboten perlu disebul. Kadang ora jadi disebul nah nika mungkin mikir gampang rusak. Oke, mergane kudu napa? Nah, nek semanten niku nek kula kurang dhuwur sithik. Scan mriki, scan napa? Engsel niku. Oke, cobi. Monggo. Nuwun sewu. Nah, scan mriki. Nah, semanten niku pas. Nuwun sewu. Tanpa yuda kamardikaan. Nyudo. Yuda. Do. Do. Nah, boten nyudo ning nyudo. Dadi ilate dikake untu, nyudo. Nah, oke, baleni. Nuwun sewu. Tanpa yuda kamardikaan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngetrepi titiwanci sumangga adicara pepanggihan ing injing menika tumuli kawiwitan. Dados nek nganggo DH berarti tebal. Nek tebal ilate dikake cetak. Ning nek ora nganggo H berarti tipis. Nek tipis ilate dikake ning untu. Pamane kaya wau, tanpa nyuda kamardikan. Nah, nek kamardikan berarti kandel. Ini nganggo DH. Derek itu berarti kandel. Nah, nek sing niki sing tanpa H, D sing tanpa H berarti tipis. Tanpa nyuda kamardikan. Anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Cobi baleni. Nyuwun sewu. Nuwun sewu. Tanpa yuda. Nggih, saya diwaca sik. Tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun ngetrepi titiwanci sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Ingkang satuhu kinurmatan, Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman serta para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wilasa sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah remeh rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya. Sugeng enjing sugeng rawuh wonten ing kantor catur PKK kalau Kok masuk di saya ya? Oke, ini ada trouble sejenak. Oh.
Apa ini? Oh, gitu. Oh, sakit aja deh. Tetap sakit dipun tampi Pak Widodo. Eh, kalau menawi soalan Swanten pun Pak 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 Guru Pak Ustadznya masuk cuman yang dari eh, Saya mengerti. Oh, jadi begitu. nggih. Kita mampet. Oke. Moga mohon lajengaken saking puji syukur. Puji syukur semoga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang kakarya jagat. Inggih awit paringipun nugroho wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang punika kanthi widodo nir ing sambikala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan, keparenga kula ngaturaken rantaman reronceni adicara ingkang badhe lumampah. Inggih punika mekaten. Angka setunggal pambuka, angka kalih memandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya, angka 3 pembagio harjo saking kadang panitia, angka sekawan pedaran pengarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Jatotunggal, angka gansal wedaring andaran bab busana Jawa Gagrak Ngayuk Jakarta kangge lare angka 6 Biowara utawi pariwara angka 7 panutup. Mekaten menggah rantaman titik laksana adicara pepanggihan dinten punika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing injing punika kapurwakan kanthi dedonga. Amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa. Serta nuwuhaken hasil ingkang migunani. Dedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Kangge muput jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan memandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Ingkang badhe dipun pandegani dening Dirijen Sederek Nomo para tamu keparenga jumeneng.
Lan dumateng Dirijen Sederek Nomo sumangga. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang mangka 3 inggih punika palapuran saha pambagioharja saking panitia. Ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mangkatan menggah palipuran lan pambagioharja saking panitia. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken ngungging panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titi laksana ingkang angka sekawan nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Agunging panuwun kaaturaken dumateng Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Depok Sleman. Ibu Nomo ingkang sampun kaperang medal pangandika ingkang saged dados kegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya. Saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan. Pramila kaparenga dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya. Tanpa yuda kamardikaan anggepun sami ngresepi pangsugatan. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasehan gayut busana Jawa gagrak ngayu Jakarta kangge lari-lari. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Ardiandari saking Kraton Ngayuk Jakarta Hadiningrat. Dene lampahing sarasehan badhe dipun pandegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga. Wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun Sederek Erlina ingkang sampun madegani lampahing sarasehan. Sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrak ngayu Jakarta kangge lari-lari. Ibu Ardiandari ingkang sampun kapareng parih mimbuh sesarapan bab kawruh busana ngayu Jakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sederek sedaya, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis piwara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah piwara saking panitia ingkang sampun kawedhar. Mugi adadosna pramiksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya. Praranggen lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos tiyang menika saged
migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumrambahing dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup, sumangga kula nderekaken ngunjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kanthi dedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Dedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur kula pun nama minangka jejering pranatacara saestu nglanggana tentu kathah kepating atur sarta subasita ingkang kirang trap sila. Kula nyuwun agunging pareksa matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantua ing kalahayan. Secara speed lumayan. Penjenengan kasesole maos. Terus yang kedua adalah perlu dibedakan antara do karo do. Berarti wonten sekawan aksara nggih. To, ro, do karo do. Dateng, dadi terus pamane malih kasuwun wedharing pangandika. Dadi nek wonten napa dihanen berarti tebal. Anek tebal ilate dipadhalke neng cetak langit-langit. Wedharing wedharing pangandika ora nganggo ha. Berarti ilate dikake neng untu. Wedharing pangandika. Menika trik kanthi menika tegese gelem ngenteni beberapa saat. Sing nek kanthi menika artinya dengar. Pramila boten perlu kesesok. Menika supados apa? Supados artikulasi pengucapan menika cetha. Monggo candhaipun Mas Roni. Nuwun sewu, tanpa nyuto kematikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun netepi titiwanci sumangga adicara pepanggihan ing injing menika tumuli kawiwitan. Sepetero dadi suda. Ingkang satu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan bini sepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sepiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah kumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, Kantor Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Salebetting adicara pepanggihan kader Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang karya jagat inggih awet paringipun nugroho wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged mestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodo nir ing sambekala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan, keparenga kula ngaturaken rantaman reroncening adicara ingkang badhe lumampah. Inggih menika mekaten. Angka setunggal pambuka,
Angka kalih ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagi harjo saking kadang panitia. Angka sekawan wedaran pangarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal wedaring andaran Babusono Jawa Gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 bioro utawi pariwara. Angka 7 pantut. Makaten menggah rantaman titilaksana adicara pepanggihan dinten menika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing injing menika kapurwakan kanthi ndedonga. Amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa. Sarta nuwuhaken hasil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan memandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhegani dening dirigen sederek nama, para tamu kepareng jumeneng lan dumateng dirijen sederek nama sumangga. Para tamu kaaturan lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran saha pambagyawarja saking panitia ingkang badhe dipun slirani dening sesepuh panitia. Dumateng ibu nama sumangga. Makaten menggah palapuran lan pambagyawarja saking panitia. Dumateng ibu nama kaaturaken gunging panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titilaksana ingkang angka sekawan meninggih kasuwun wedharing pangandika saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Dumateng ibu nama sumangga. Agunging panuwun katuraken dumateng ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman ibu nama ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan. Pramila kepareng dipun resepi kanthi martikaning penggalih sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya, tanpa nyuto kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan, sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Adicara ingkang angka gangsal meninggih sarasehan gayut busana Jawa Gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasbat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Dene lampahing sarasehan badhe dipun pandhegani dening sederek Erlina. Dumateng sederek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun sederek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahing sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa Gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artiandari ingkang sampun kepareng paring wimbuh seserapan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sedherek sedaya, salajengipun meninggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng ibu nama sumangga. Makaten menggah biara saking panitia ingkang sampun kawedhar, mugi andhadosna pamriksa. Dumateng ibu nawa kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu sarta rawuh ingkang minulya, rerangken lampah adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi hasil pepanggihan ing injing ngantos siang menika saged migunani lan murakabi
tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumpamipun dumateng para warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngawi Jakarta. Lan minangka pantut sumangga kula nderekaken munjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosan piyambak-piyambak ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur kula pun roni minangka jejaring pranatacara saestu mlenggono. Tentu kathah kepating atur saha subasita ingkang kirang tapsila. Kula nyuwun agunging pangaksami. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantu ing rahayu. Oke, matur nuwun. Pun sip. Jadi Antoni menapa? Sepite disuda. Sepite disuda sithik. Nggih. Pak Widodo kepareng nyobi. Oh, boleh. Tapi saya batuk nggak apa-apa ya, Pak? Mboten napa-napa. Maaf, maaf. Apa ada ikuti tadi mengagumkan teman-teman tadi juga sangat mengagumkan tadi juga suasana real lah, seperti real suasana. Terus, jadi tiap kali dari Nuwun Sewu ini. Dari Cecolok. Nuwun Sewu tanpa nyuda kamardikan anjiripun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun netepi sisi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing ing tumuli kawiwitan. Pak. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Yute Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Paguyuban Sa Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sepuh dan sinesepuh ingkang kinakekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih piloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos saklajengipun sak titik maaf Pak. Mugi sih piloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos saklajengipun. Boten injing sing rawuh wonten ing ruang Karang Sumariti kantor Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngawi Jakarta. Kalebeting adicara pepanggihan kados Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Puji syukur bukan syukur tapi syukur. Syukur. Karena yang buatan urusnya ning puji syukur. Oh, puji syukur. Puji syukur sumangga tansah unjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang satriya jagat. Inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal. Setemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing tiyang punika kanthi widodo nir ing pambika. Para tamu ingkang minulya saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan kaparenga kula ngaturaken lan taman reroncenging adicara ingkang badhe lumampah. Inggih menika mekaten angka setunggal pambuka angka kalih
ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Lajeng angka 3 pambagyo harjo saking kadang panitia. Angka 9 pedaran pengarahan saking ketua tim penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal. Dene angka bangsa pedaring andaran bab busana Jawa Gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 Yawara utawi Pariwara. Dene ingkang angka 7 menika kangge panutup. Mekaten menggah Bantaman Siti Laksana adicara kepanggihan dinten punika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing inggih punika kapurwakan kanthi ndedonga. Ambrih lumampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa. Sarta nuwuhaken asil ingkang sukses. Sedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang pinasuk sumangga kula derek. Tetap matur nuwun. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan kumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun sanggahani dening Dirjen Sederek. Para tamu kaparenga jumeneng lan dumateng Dirjen Sederek Nomo sumangga. Para tamu katuran lenggah malih ing papan kaparit. Matur nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara jam 3 inggih menika palapuran saking palapuran saha pambagyo harjo saking panitia ingkang badhe dipun sirani dening sepuh panitia. Dumateng Ibu Nomo, monggo mekaten menggah pelapuran lan pambagyo harjo ing panitia. Dumateng Ibu Nomo katuraken kuming panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun Siti Laksana ingkang angka 9 menuju kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Agunging panuwun katuraken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman, Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika ingkang saged dados jejaran kangge lampahing Ridho Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang badhe mulya. Saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis dhaharan lan undian. Pramila keparenga dipun tetepi kanthi mardikaning pengaruh. Sumangga kula derekaken. Nuwun sewu ibu lan kadang kula sedaya tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasigatan. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal menawi karasean Gayut Busana Jawa Gagrag Ngayogyakarta kanthi parilan. Seserepan kasebat dados kababar dening Ibu Ardiandari ing Kraton Ngayogyakarta Sertifikat. Dene lampahing serasean badhe dipun pandhegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina, sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun sanget Sederek Erlina ingkang sampun pandhegani lampahing serasean. Sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber Gayut Busana Jawa Gagrag Ngayogyakarta kangge larelan Ibu Ardiandari ingkang sampun kepareng-pareng wimbuh
keserpan kawruh disana ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sederek sedaya salajengipun nuntun inggih badhe katelaken sawetawis ya ingkang sampun kawentar ugi andhasna pamriksa dumateng Ibu Nomo kauturaken saestu agunging pamriksa ibu-ibu sarta para rawuh ingkang mulya selangkeng lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan ugi niki asiling pepanggihan enjing ngantos tiyang punika saged migunani lan murakati tumrap kula lan panjenengan sedaya merambahipun dhateng warga masyarakat kalurahan satur tunggal Depok Lepas. Lan minangka panutup sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kadi ndedonga anut agami lan kapitadosan tapi padosanipun piyambak biasa. Ndedonga sumangga. Tetap matur nuwun. Pungkasaning atur kula punika minangka jejiring pranacara saestu lenggene. Tentu kathah lepating atur sarta subodika ingkang kirang prapila kula nyuwun ageng pangastama boten matur nuwun sanget Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kundur niki tansah rangkuwa yon matur nuwun. Mohon maaf kurang halus. Matur nuwun Pak Widodo. Dados nalika anggenipun intonasi utawi speed menika cepet karo anglen menika mangke badhe membawa suasana. Dados ketika anggenipun ngendika speed wis seakan-akan dang ayo. Jadi sek. Nek nalika menika anggenipun membawakan kanthi anglen suasanane dadi ngerim tidem. Lah menika mangke kanthi menapa nggih kanthi Pengalaman lapangan. mulinaken kanthi jam terbang menika mangke badhe saged lumampah kanthi sae. Artinya intonasi pengacara ini menentukan kondisi lapangan, ikut menentukan sekali malah ya. Nggih, dados menika mangke badhe dibekta dhateng suasanane arep riang, arep suasanane dadi agung, suasanane dadi angleh. Menika setunggal saking tata lajeng saupami mangke menika wonten backsound. Ada backsound. Itu badhe mempengaruhi. Backsound menapa, Pak? Gendenge nganggo gending gati. Sing nganggo tambur, nganggo slumpret. Berarti suasanane agung riang. Ning pamane nganggo gending ketawangan sing alus. Berarti suasanane tidak. Nah, menika mangke menapa nggih anggenipun ngraosaken kanthi jam terbang niku. Menawi sesundi Pak Bagol niku kula terlalu lambat atau nah panjenengan medium niku dados suasanane menapa? Dados slow. Keseluruhan. Nggih, sersan, serius tapi santai. Karena ngampet batuk juga ya Pak, cepat-cepat batuknya keluar. Matur nuwun sangat, Pak. Matur nuwun para kanca ing dalem menika ing sampun kepareng rawuh bilih dumugi semanten rumiyin kangge pamulangan utawi pasinaon ing dalem menika. Matur nuwun Pak Widodo Brontowiyono ingkang rawuh lumantar online. Matur nuwun Mas Barono, Mas Erlan, Mas Roni ingkang rawuh wonten ing kelas. Sumangga pepanggihan dalem menika dipun pungkasi kanthi mojokaken raos syukur wonten ngasanipun Gusti. Dene sampun kalampah kanthi wilujeng. Tetunggo menurut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Alhamdulillah. Matur nuwun, sugeng dalu, sugeng kondur, sugeng aso kanthi prayogi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.